Lebaran wis kurang sedilok maneh. Biasane pertengahan poso kaya ngene, wong-wong padha sibuk goleke klambi anyar kanggo anak-anake. Pasar rame, toko pakaian kebak wong blonjo. Bocah-bocah nunggu ning omah, mesam-mesem nunggu klambi anyare. Ning saiki kahanan angel, harga barang tambah larang, penghasilan pas-pasan, malah akeh sing kena PHK-an. Apa lebaran isih iso semeriah kaya mbiyen? Ramadan kuwi biasane wektu kang ditunggu-tunggu. Suasana omah dadi rame, wong-wong semangat nyiapke lebaran. Nanging saiki golek sandangan anyar dadi mikir ping 17. Penghasilan pas-pasan, barang kebutuhan malah mundak regane. Wah, jan ngrayake lebaran ora iso kaya mbiyen maneh. Kahanan iki ngelingake apa sejatine maknane lebaran. Apa kudu nganggo klambi anyar? Apa kudu sugih dhisik supaya iso seneng? Nyatane sing penting kudu barang-barange, tapi kebersamaan. Lebaran dudu soal pamer klambi anyar, dudu soal mangan enak, nanging soal nulungi wong liya, nglumpukne keluarga lan njaga silaturahmi. Sing baku dhewe kudu tetep bersyukur. Ana panganan apa wae, sing penting iso mangan bareng. Ora kudu klambi anyar, sing penting atine sing anyar. Sebab hakikate lebaran kuwi dudu soal barang, nanging soal rasa. Rasa bungah mergo wis rampung poso, rasa seneng mergo isih bisa ketemu keluarga, rasa lega mergo wis padha ngabung. Dadi senajan kahanan angel, lebaran tetep bisa digayuh. Dudu nganggo kemewahan, nanging nganggo kesederhanaan lan ketulusan. Wis wayahe ngelingake menawa lebaran soal sandangan, nanging soal kedekatan lan kebersamaan. Ayo mulai srawung karo keluarga, mulai ngerteni makna lebaran sakmenane. Apa lebaran tahun iki tetep spesial kanggo kowe? Critakno nang komentar ya.